Raden. Alun-alun. Nyaman kok. Ayo, Satria Pandhawa ya. Katon tak tepuk. Kaya dari tuku taruh ayo sedinomu apa. Iki perkarane dudu perkara gampang. Iki perkarane bangsa liya. Moro pun kakang bakal nglesani ya. Wonten kula bakal ngono ya. Hati-hati ya, Dri. Nggih, Kang Mas. Sang Prabu Kresna dening Nalendra Barbudi Bawarsana sendakep asta setunggal kanthi kairing krucilan arang-arang
Kendra sak nalika Nalendra Sinon Prabu Sri Bathara Kresna sendhadhep asta suku tunggal sendhadhep sinarani asta tangan suku tunggal nyawiji bebasan mati-mati ngadeg utamu ya salat gatin salat ngenengaken cipta panca indriya nganti tanpas tuntas drenya palak brata kepanggihan kelawan dulur sekawan kalimat anter dulur sekawan kakang kawah hari-hari getih lan uga user pancer uga sanata piyambak kang dadi wujud watak sejati ingkang urip ing ngalang Ngarcapada menika maminton yang ngarsane Hyang Widi muga-muga paring basuki winantu kamulyan kanugrahaning jati nganti patrapa semedi nyuwun marang ngarsaning murbeng dumadi kaya ngono surasaning ati duh yang gesang moho sejati inggih winastaning Kang Maha Kuwaos kawula nyuwun pangapunten ingkang dados sedaya kalepatan kawula dosa kawula opat kawula ingkang olah gingsir lampah ingkang boten jujur mugi-mugi paringan sih kawasan duh yang moho gesang sejati gesang kawula nyuwun pangan ingkang nangliputi sifat sekawan gedhong sejati babagan nawa sedasa tinutup yang moho gesang sejati gesang kawula nyuwun nganti mudi kamulyan jati nganti kasekten kang utamane muga paringa welas Allah Panpangetan sampun katingal sumunaring mendung peta yen kinandra kadya ngrasap nyadriya
jagat endan wis katingal wong amarta iki dondokan dateng oleh ratu ning Prabu Bel kedual be lakon pak laju mari masuk ayo masuk sampun katingal Surya padha manglon oh yes Padon Lola, Semar. Wonten napa dendho anakmu dhewe gawe lakon. Kang, opo kok? Apa kan ngagem dadi ratu rek. Lho, sapa sing ngangkat? Ya apa maneh? Nah, dikon ndoroku Sembodra. Dibawa Sembodra nggawa jamun kali Masada. Kok nanti iki apa prasetyane Pandhawa? Walah. Sawen Bagong. Oh, nggih apa maneh. Wah. Gampang. Ya wis dadi ora dadi kaya apa pancen iki sembrana ning para Pandhawa. Sing dadal ki Werkudara. Sapa iku? Buta gedhe iku Nyeluman. Aku mau dewangi Nyeluman lho. Dewangi Nyeluman. Iya. Besok balik mana model saged wong badan angkore mboten dipakai model saged lho alah. Lah banyak sapa sing matane mboten semerap. Lho alah kowe iki. Werkudara iso nggih dicobi mawon. Werkudara cobang iku buta patenono.
dong ayo, darahmu cukup. Palat alak rakon tak keput lo terus nang suri. esuk surya ning bos manglon ayo padha nyambut gawe Rokoden, ya apa tabuhane lho? Kae kene. Laras Maduran dari calon bocor. Itu lho, Pak. Ya, laras Maduran tak laras. Duduk sampean. Loh. Wih, lah. Paham ya, Dong? Paham ya,
Pripun den yo pancen iku wis dadi kewajibaning Pandhawa kudu bisa ngrumati sing dene ya iku jimat dalan siji kan kudu jimat. Mula malah aku ora paling hukuman marah sira bakal tak wene ganjaran. Lho itu ganjaranmu. Wah kayak anak-anakmu anak. Wis poso itu ganjaran gak apa-apa jeneng wong ngelingno. Carane dhewe-dhewe. Oh ngono ya. Heeh. Ya padha kaya wong ngelingno ngono ya nak ya padhae. Dene mulang ya guru apa dalan. Manjak ya panjak. Ngoro sih den ngono lho. Carane dhewe-dhewe kae tembang. Wayang ngono lho. Ah ngono ya anak ya. Ya ngono ya. Wis ngene den, dening lelakon ing demen samanti sampun samapta. Kali mosada sampun bali. Muga-muga paring ana. Pepadang ing negari Ngamarta lakon dina mriki saged dados kaca benggala kagem sita sedaya mugi-mugi. Sedaya perkawis napa mawon mboten gampang ewet, mboten ecal mergi karumat. Santi Jaya Wijayanti muga-muga kalisa ing Basuki. Selamat sing nanggap, selamat sing nonton tanggapan, selamat sing ditanggap. Allahumma amin. Mali 24 ningali Pak Desi Tirta Mali ya. Iya. Dalane padha dalan awane, pani. Oh, apa sih Tirta? Wah, sing ngene nggih niki sing rame-rame. Oh. Lah nggih pengumuman bengi 24 teng ngene kambingan cerni wayangan awan mesisan ijab kabul. Sampe niku kok kumpul ae. Wis gak kuat ta. Lho, iki mohon bertahan wayang men nek nulek. Wah, jangan tok lo buruan jare wong. Kira-kira wis siap. Sementing iku ijabe kok liya-liyane mburi. Belum. Oh, awale. Wae ku padu nate apa? Wong bojoan kudu bisa nyukupi sandang pangan dhewe mapan panguripane.